Alhamdulillah pirang-pirang dina iki gaweanku jan enak tenan ngerti ae arek bodho ngene iki dikai gawean sik enak. Dadi gaweanku ning kene ya mek ngene lho cah, nyurungi kapolde ngene iki. Dadi ngenteni aba-aba ngono to. Kon dhuwur lek wis muni yo ngono ya gage-gage mangkat terus disuruh. Ngene iki wis bayaran, ngene iki wis melok bayaran iki. Terus iki wayah istirahat. Iki aku nitip mangan ambek cah-cah iki terus mangane ya geprek ngono kuwi geprek. Ngono biasane aku ya ora patek lesu tapi iki lesu banget iki regane 12.000. Biasane aku tunis 10.000 dah tapi iki 12.000 to. Soale maesuk iki aku gak sarapan apa-apa wae. Ngene iki lho cah ngene 12.000 to murah to padha nek kampung iki jan murah tenan. Lah ya to, poso kok garek sesuk iki jan rasane cepet banget to cah yo. Aku ndek kene yo gek sekitar 3 sasi sampai 4 sasinan ngono. Soale iki aku pancen mangkat iki nanggung bodho cah. Delok neh iki aku mudik iki kudu mudik ta wong bodho mosok ya ora mudik. Genah mudik pokoke aku yo gek kangen cah-cah, kangen kampung terus yo sing mesti yo tetep ono sing marai kangen ndek omah ngono. Lah iki rampung madang aku barno kuwi siap-siap arek turu, bar madang turu genah matu.